suaranya lagi gini ya. Pembukaannya sak penuhun ya Sob. Rin kebangetan Rin. Kaget aku mau angkat kue Jal. Senengane get-geti wong. Kaget tenan. Asik yuk jos ayo mas pungkasane tak trimo lelakonku senadyan pare jroning ati mugi Gusti paring pepadan kabeh lelakonku. Langsung laris. Kondi ki mang langsung mesti sulapan iki mak sulapan langsung ujuk-ujuk. Ujuk-ujuk mak betul tambah lindo. Kalong Dek ndek awan 10 iki karek. Oh iya. Wilujeng dalu. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak. Waalaikumsalam. Pak Amwa. Oke Pak. Sugeng bagian melih nggih Bapak Ibu sedaya tamu undangan. Tasih mangkal dados tunggal insyaallah rina wengi rame nggih. Nggih. Saking keluarga besar Pak Min, Bulas. Heeh. Saking tangga teparennya saking kanca-kanca Wahyu Manggala juga yang ngajar banyak sekali nggih. Dalem nggih. Siap. Oke, sembahyang iki Pak Min, Mbak Las.
Mugi-mugi anggenipun nandhum rezeki kalih kula sak kanca pun wales kalih Gusti Allah. Nggih. Dadine apa ya usahane napa kemawon pinarian kelancaran, Lancar. keberkahan, lembakul sapi muga-muga laris manis. Laris manis sapine. Atik wulan napa wae ya pokoke laris manis. Laris manis. Ngono ora kok pas bodho tok ya Nggih Cing ya. mboten. Mbak Les sak keluarga pinarian kesehatan. Amin. Panjang umur. Kanggo Nggih. adikku sapa? Dek Ropik. Ardi. Dek Ardi kok iso. Ropik iku kakake Ardi, Ropik iku. Dek Ropik lah iku urut iku di. Wis sunat wis mari ya. Lagi ndek setu. Iki dina apa iki? Gemendu. Gemendu iku apa? Kok Apa tembungmu maksudnya sing ngurung gareng ngurung teles ya gak Allah. patek teles niku apa jeneng lero? Ya basa. Oh basa. Mugi-mugi enggal saras. Nggih. Dan sembuh ndang bali nang bangku sekolahan awar karo kanca kancane. Nggih. Mugi-mugi Dek Ardi tambah pinter tambah soleh nggih. Amin. Apapun cita-citane muga-muga tercapai. Wis aku jangan banyak omong ya. Iya ngirit suara, yang penting wis didengake sing sae-sae. Lah piye isane mek ndongakno Mas yo mbok iku di mandi apa ora sing Sapa penting ngerti kan ndonga. mandi. Iya. Mumpung streaming RHS kanca-kanca sing lagi ya WML akeh. kathah sanget. Sing mirsani streaming ya akeh WM Blackpink Ame channel juga. Yuk niki saking keluarga besar Pak Min. Nggih. Sunane wonten Tresna Waranggono Bahtera Cinta lanang tenan. Nangi jagat ya. Heeh. Oh, tentu saya tidak bisa. Nek Oke. mau Pak Wong ngersake rindunya hatiku. Oke. Mbah Basuki tali kota. Bisa? Pak Bos selingkuh. Terus kasunyatan mau jadi Dari segenap mbak-mbak Ah. yang nawar tadi siang itu lo belum kasunyatan. dikasih. Ya iki ndek mau Pak Rahman. Pak Ramin. Pak Ramin. Pak Rahman. Bener Pak Rahman ah? Pak Rahman. Iya, aku sing tipe kandhani ya. Apa lagune? Kembang rawit teklek-teklek Mbak Arum. Oh Tayuban. Ya wis kanggo pemanasan Tayuban riyen mboten napa-napa nggih Pak Bu Nggih. nggih. Ngaturi sing sepuh-sepuh iki ke Mbah Kakung nang ngarep pol iki mesti ndek ben senengane nayup. Nayup. Monggo. Ya. Pak D para pradangga kula aturi wungu. Mbah Yati. Mbah Yati, Mbah Jaga. Mbak Mindar. Mas. Mas Saru. Saru lho disawang wong akeh kok iso. Ayo nenangi. Kok sot. Jenenge Saru. Jenenge Teresa. Pak Dem kok so lali. Monggo sekedap sitik tok iki. Pun naturi wonten kembang rawit teklek-teklek yang dari kawasan Pati juga rawuh. Very cucus. Very cookies, Andre, Iboy. Iboy, Makasih ya. dari Dok London, Dologan, Lasem. Sambeng, pemburu ledek, menye-menye. Oke, ya Allah. Saking Kudus, Pak Putaro kirawo. Bos gampang. Janur Gunung. Nggih. Mangga. Posisi. Lima. Ceritane wong seneng tunggal sak bali. Ini jangan dipegang. Wiwitane lugu cincin saben dinane. Saya suwi saben cedak nyekel tangane. Banjir amang mas aku tresno kowe. Ceritane wong seneng kancane dhewe. Wiwitane lugu cincin saben dinane. Saya suwi saben cedak nyekel tangane. Banjir amang mas aku
Pak Joko dari Siwalan. Hae hae Jos Yo, ayo Mas. Sik. Ojo karo tompo iki gending sawetara Hae. pramodane ngendi wae ora beda lanang rambut panjang sing putri celana jagir Asik. teklek teklek kayune mlandingan wong wis tuwa polahe ora karuan ngalor ngidul kaya isih bujangan kok delala ana wong omongan kasane anak bojo keleleran so hey hey ha ha Siti ae, Siti ae. Sampun Kak Rama. Tinggal pemanasan ya. Nggih. Tayuban Siti Ang ngono. Dadi ning kose bagian sepuh-sepuh, bagian Kanoman, bagian rodok-rodok cilik-cilikan ngono. Heeh. Ono jatahe. Ana jatahe dhewe-dhewe. Muni Pak Rawan nggih. Lanjut ya. Kowe lapo dek ape nangis? Baper aku mbok nyanyekno kembang rawe karo teklek-teklek aku rom. Kowe iku nek baper biasane nek baper iki lagu sing sensitif-sensitif ngono iku sing Kayak apa? menyangkut kayak percintaan ngono iku sedih lah kowe iki mosok teklek-teklek ya sedih. Nek ngono kasunyatan yuk Mas. Heeh Mas, permintaane Segenap mbak-mbake. nggih. Dik Ropik ya. Dek Ropik. Oke ya. Mangga Mbak Tania. Cus. Sing njaluk tukang jahe. Nyawer. Ayo Mur. Murni Mau muni apa nyawer kok? murni tretek. Ora. Sing ngene nanya kayak seragam. ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyataning tresno kowe Bunyiran. sumending Kalau saya mau rasani wonge teko. Sawonan yo. Wayo Aku wis ninggalke sliramu
Aku nang jero omah iki lho cinta. Wah, awar beras pirang-pirang sak kuwi to. Aku ape nggawa siji iki kok nek Dek mulai. aman lehmu mudhun kok wis tutuk kono, Re. Coba iki mas-masnya minta turun satu lagi. Kene. Iki ya Mia ya ben disawer tanggane. Aja tanggane dhewe jare. Aja sapa? Jaluk sing cilik jare. Lemu kabeh ya, Ron. Eksa. Minta eksa. Wis sapa cilik kowe kok ning kene kok Roni tak tutuk iso anjlok iki cendik kok. Lagune apa Mas? Saking tua rumah wonten Bahtera Cinta mau? Ya. Terus Waranggono Bahtera Cinta? Ya. Air bunga Oh, iya. barang Mbak Arom. Air bunga saka Mami. Oke. Iya Mami sing nyawer. Oke, iki sing dhisik iki kok dhewe-dhewe. Apa? Tadi sunanya Pak Men, Pak Men apa Pak Man? Pak Men ya. Terus Waranggono apa Bahtera Cinta? Terus Waranggono Mas. Nggih, sunanya Mbak Rupik iki. Coba ke sini. Gerak cepat Eksa. Ayo sayang. Ayo melaju Monggo, lari. masih mau nyanyi nggak? Ada yang mau nyanyi nggak? Monggo. Oke, baik. Monggo. Kene, iki cilik Mas, cilikan. Kene cilik, iki cilikan kene. Melu-melu. Kene nyedak karo Mas, gak apa-apa. Piye? Yang nyanyi dari bawah atau dari sini Mbak Arom? Kono bae. Nang ngarepe yo. Tak kancani Eksa, kamu di sini Eksa. Kamu di
masih adik-adik wes Eksa di situ coba sing kendel gak usah apa jenenge Nggak usah malu-malu gitu ya. malu-malu. Nyapa kok wis bali? Nek urung dikon beli aja lho ya. Alah iku wong tua. Iku wong tua nganu Mas. Ora isa. Kene sing duwe ego wong nom-nom kok. Yo. Ngono ya sing. Wong tua wis gak ndek ego kok, Mas. Iku ada. Sabar. Oke, ya wes lah. Sabar iso apa ora? Gak iso gitu. Gak iso wong wedok gak iso sabar kok. Isone ngamuk terus. Lagune jarene kok iso sing anyar-anyar kabeh ngono. Tamung kok aku sak kowe-kowe iki nek sing anyar iki ora mengikuti sing lawas dek malah lali sak Lali. Awak dhewe iki mbuh. Tamung kok wingi bar ono campur sarine ya. Iya, tadi malam. Ya wes yuk Mas wonten sabar Mas. Iya Sabar. sayang. Bariki yo. Kelo Dek, icul-icul Dek. Oh, yuk monggo. Moh lho ora jenengan mbok kok nyeluk. Sapa Mas ireng iku mesti. Kalse ireng. Susut. Sak double teng itu dak lah. Wey. Ha. Air bunga tadi dari siapa nggih? Mami. Mami Dayu. Mami Las. Iyo. Ha.
satu dia ke aturi saking tuan rumah juga. Saya kabeh laporan ada terginyik saka jero iku. Iya. Wes Wes kesel. Wes kesel. Ya Allah, tak perawan yang ngono iku ya liwat ora amit-amit blas ya tak gocek sisan kowe. Iya, perawan yang ngono kurang beda karo awak dhewe bengkarokan kok wis. Ngono ya sayang ya Allah ya Allah. Makasih mas-mas yang ada di dalam rumah sana nggih. Iya. Awakku semenya aku mangkon jero kudu nggawa sak-sak ya ora kuat tontos. Aku jane kuat. Nang jero hawane ku saumu pol perkara kakan Makan beras. Sakmono kiye. Lah nggih to ya Allah wis ora masalah ya. Ya. Cus wonten rindunya hatiku, Hatiku. Mas Hari coba. Saking Mas ugi Nek saking wis- Pak Wo. Iki jarine Mbah tua ngene kuwi Mas Hari. Jarine Mbah Dukun nek wis mocesno iki kudunya menggurine mocesno terus lho ya. Harine mung tuwa iki Mas. Iya Mas, cara ibaratnya lagi semangat-semangatnya ya Mas. Iya. Tegang-tegangnya, kok nek orang ngono terus lemes nah. Kok ana Bergoyang iki loro, Mas kadung tegang semangat ngono. Oh iya Engko nek musiknya ora ngene dak loyo neh Mas, baleni kok awal neh malah engko kok stop. baleni kok awal? Ya bergoyange maksudnya. Ya Mas monggo. Rindunya hatiku mungkin Apa Mas, Din? Mas Ireng mau nyanyi? Ayo Mas Ireng. Maksudnya kaosnya sing ireng kok aku ndak diarani. Wah polo dhek manggul ngenyek aku ireng. Oh, gak Mas, sampean manis. Matur sampean tak undang Mas Ireng perkara kaosnya sampean ireng gak Gak apa-apa tapi ireng-irenge sepor. maksudnya dhek akeh sing numpai. Ya ora kok akeh sing numpaki. Ya Akeh apa? sing ngenteni ngono loro kok akeh sing numpaki deg-degan. Dintani aku. terus ditumpaki lho Iya, sepure. dintani sik lagi ditumpaki wong pirang-pirang. Ayo Mas. Kayak kowe ya jus. Aku antri sik siji sik. Sisuke siji sik. Iku numpak dokar iku. Iya. Astagfirullahaladzim ya Allah. Memen. Pak Wo. Nyanyi Pak Wo. Derek nyanyi Pak Wo. Merindunya hatiku padamu kasih. Rindunya hatiku sudah tak tahan. Aku datang Engkau datang melamarmu, Sawer maju sayang. ku jadikan permaisuri. nyanyi, bro. Oh Mau nyanyi, bro, Mas Ito. kasihku, oh sayangku. Mas Marjito. Mas Jito bakal sapi. Iki. Kasihku, cintamu padamu kasih. Aku bangga kepadamu. Jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku. Hey, ha, say, hey, ha. Terima kasih. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Hey, ha, hey, ha. Sucinya cintamu meluluhkan hati.
sing nyanyi Dik. Masih Bos sapi kabeh. masih kan. muda sudah jadi Masih bos muda. sapi. Sing nyawer kowe birunya cinta Iku cinta ya bos Bapak sapi. iki mangla ya matur suwun nggih Pak nggih. Walah. Dalemé wonten wingking pangisi monggo pipis mau monggo mandi Oh, mau lho alah, Pak matur sembah suwun, nuwun nggih Pak nggih. Pak.